pijar ngencangake katrok ngencangake alis ngencangake napa mas wau katrok alis alis tuh apa suaramu apa suaramu apa ya wingi sasi sasi November wingi minggu wingi rodok anu ora ming rodok jan mbuh geblas nanti suarane heeh serak-serak ngomongane ya nika iki sak nganu keseringan jenengan padoni niku lho weh wong aku cita-citae kaya aku sing realistis saiki ngono lho aku nek rene niate ora mergo tanggapan aku apa nih niat golek jodoh aku luar biasa wong proper dimeki nek ngendika karo aku nek kowe golek jodoh pas nang UST wae nil mergo kowe kudu iso golek ciri-ciri wong lanang ki 4 hal ya mek ana nang kene ciri-cirine piye 4 hal ku apa nil satu besar besar oh sedang nek kuwi besar yang kedua panjang besar panjang yang ketiga keras keras dan yang terakhir durasi yang lama kuwi Pak Pardi meh sing ngendi kok ora saru lho kowe ning kene iki gone kampus lho kan penyenyan labu lho kandange kampus kok kuwi 4 hal kuwi kok sik to iki pikirane iki aja kaya sing tak karepke to aja suara suri memandang suara ne suwe-suwe kawe dhewe ngaturi bintang tamu supaya munggah ning panggung sapa aku dhewe urung weruh mergo pas anu apa jane briefing mau sore MC-ne mau ngendika bintang tamu sapa wae aku ora melu ya wis ditimbali wis mbuh sapa sing munggah kok ya men munggah ya ora apa-apa jarang ya urung ngerti kaya ya di sepote serpek mas go
wong liya wae ra madhep ora. Pana marakono samirono lan marayan panca bayu wisian magulingan di mak telah raja sedes gus satra bakul tanpa cacat jamu kan ditemu malah cakilan yang menyesuaikan sapa sing teko ku ora kok njur padake buta cakil ngono kuwi to yang ora ya meng gucek ya lu sing dalu kakang mas Bratasena Bratasena piye lu cendalu, yu cangik iya lu cendalu ini kok injan-injan kan ini mbak Radarana tempat blocking itu lho Broto Seno lho orang-orang ini yang ini lho ini lho pasangan ro pasangan oh iya ini ini oh iya ngono tuwaro tuwono sing muni ho lho siapa yang gak tahu bahwa Yu Sotel dengan Mas Rudeng itu pasangan gitu pak. Iya, iya kita emang udah janji sehidup semati. Nah iya. Sehidup bareng-bareng mati ora ketok. Tapi pen dhisik dhewe dhewe. Kuwi iki kalian ki viral lho sebagai pasangan kere sejati iki wah kondang tekan ngendi-ngendi lho. Ayo do niru kita. Oh, atase wong ming baku langkringan ora. Dodolane ming apa to? Gembus. Gembus. Sampun. Dodolane apa? Gembus. Gembus goreng. Oh, aja nyepeleke gembus kowe. Oh, Anda. Kok mboten nyepeleke gembus piro, Pak? Kowe gembus ki idola para bapak-bapak nek nang angkringan. Eh, ngono. Gembus niku. Gembus. Oh, kandhane ya. Mangsane. Ngono lho, ning kan tetep lho, chemistry. Chemistry harus dapat. Betul. Kok dasare nek srondeng ki judune ya srotril. Nah, sing dienggo menganukan ki srotril srondeng. Kok menganukan iki? Menganukan pripun? Apa jenenge nek wong goreng anu srondengan mesti nggo srotril. Nah, nggih. Ya mulai male. Ah, ya mulai male kuwi ya. Pokoke nggih, wah elok. Awor sedulur-sedulur. Nggih. Kae weh sik ngedram. Heeh. Kuwi kuwi sedulur lanang. Wo. Sopo? Teler po piye? Kakak ora teler kae pancen ngono kae ekspres. Sopo om kae? Kae kakakku. Kakak. Ya namanya Kakak Rus. Kakak Rusbandi. Kakak Rusbandi punya pengalaman tersendiri sama kakak. Wah, hobine luar biasa. Apa? Tiba. Heh? Hobi kok tiba? Apa tiba? Hobine tiba. Apa? Dadi tolong sasi pisan kudu njlungup saka montor. Wo. Angger petuk aku iki ora tau mutuh kok mesti bonyok, Den. Tur mung suwe siji. Pripun? Ming gesek. Kok gesek? Lha tiba iki mesti kepleset gesek, Den. Mergo gesek. Mergo kepleset gesek mesti tiba. Mesti tiba. Beda kalau nek sik ngempul. Ngempul. Sik ngempul niku senior kula. Kowe ya ketua. Iki berwo ketua aku lho, senior kula. Apa le? Heeh. Sik Paipung. Pak sapa? Paipung. Paipung. Heeh. Oh. Kayak sik ngajari aku main wani ning dhuwur panggung yo panjenengane. Sok ning sawah po kali. Kok iso? Kok kaya nempel pacet ning kene iki kae. Kae dudu pacet. Kumis. Udu. Apa? Apa? Ayat untu kayak gitu. Udu, eh. Apa, Nel? Ayat untu. Ayat untu ki ya nang ngisor, Nel. Ayat untu kok mung. Komplit sik demung gua kae. Demung. Arepe sing demung kae. Kae adik kelasku. Oh, elok e jan. Kok elok kabeh-kabeh kok kowe kenal e, Mas? Kae adik kelasku jenenge Sandiyo. Kae nomor 3, nomor 1 ki Sandirono, Sandirine, terus Sandiyo. Sing loro dadi dagelan, sing siji dadi pendemung. Oh. Sandiyo. Kae adine Sandirono, Sandirine. Lae, kowe iki ra meng iki sing diadi meneh siji minggat. Sopo? Sandi kere. Lunga. Sandi kere.
Nek sik kendangan niku cetok sedulur kula. Mas Bronjong Sugeng Dalu. Menika nggih seduluripun Bapak Rektor. Rektor. Oh, Pak Rektore UST. Pak Rektor. Loh, tetang kali Pak Rektor. Pak Rektor. Kenal Pak Rektor iki. Sinten? Langganan angkringan ya Pak Yombi. Pak Pardimen. Prof. Iki kancaku sak leting ya. Oh, anu Rektore UST niku berarti Pardimen JY Negeri. Betul. Kae Pardiman. Kae bosku karo bose Sandyo mbiyen. Oh. Pardiman. Pardiman. Saya ini Prof. Prof. Profesor. Profesor Pardiman. Pardiman. Nek Profesor Pardiman tuh. Nek siapa lagi mau? Mas Bronjong Pardiono. Oh, sedulure Profesor Pardiman. Nek iki provokator ya. Prof Pardiman. Prof Pardiman iki mbiyen sak kelas karo aku. Wah, perane boten ngono lho piyane. Biar SMA sak kelas raku. Kaya kowe iki kelas 1 sak kelas. Kelas 1. Yo prof kuwi munggah kelas 2. Kowe? Aku sih kelas 1. Jenengan sih kelas 1. Ya 1. Prof Pardimen. Munggah kelas 3. Kelas 3 munggah. Aku yo sih kelas 1. Kelas 1. Prof Pardimen. Prof lulus kuliah. Lulus kuliah. Kowe munggah. Aku ditokke. Ayo. Kok iso ditokke lah. Kan kok jane iki. Oh aku biyen iki. Aku sekolah nang taman siswa biyen. Kok sekolahnya taman siswa? Wih nyepelek, ke taman siswa ngerti aku yo. Biar ini agar upacara aku kudu nyanyikan lagu wajib. Mas, taman siswa? Apa gue? Taman siswa perguruanku. Hiduplahmu semerdekanya. Wih. Taman siswa jantung hatiku. Pinter ya. Dari barat sampai ke timur, pulau-pulau Indonesia. Nama kamu sangatlah masyur, dilingkungi merah dan putih. Kuwi kudu dinyanyekke. Kae kene yo apik banget, pinter kene. Nganggo tutuk saron sisan kae. Kok saking bungae. Oh, biyen aku taman siswa yo. Wes, petang sasi aku nang taman siswa. Loh, ya ora normal iki wong sekolah ya telung. Aku ra sing normal, aku ora normal kok. Taman sasi aku ditokke. Ngopo? Mergane ngombe wedange gurune lho ditokke. Ayo kowe ya kurang ajar kok. Lah kuwi saking irone paling ora kan bangga kenal karo Profesor Pardimen. Aku nek nang kene jane ora sombong ya wani. Aku nek ro Pak Pardimen iki wah dua kekuatan apa emosional yang tinggi ya dhewe iki ikatan emosional yang tinggi. Loh, kok iso wulo sanggar ketemu aku ki hawane emosi terus sok Profesor Bandi mergane duwe emosional sing tinggi. Oh emosi nek karo aku sih strah. Strah apa? Strah nak sanes. Ra ono strah yo nak sanak. Nak sanes. Lah iku nek ono strah iki ra ono strah dadi nak sanes. Kuwi sik ngedram sik. Wah. Aku sih duwe sedulur lanang meneh ning pengrawit kene. Om. Wih. Sapa jenenge? Sebenang penerus ki. Sapa? Kuwi. Oh. Kuwi copete Pasar Piungan. Kowe kira watan yo, Mas. Ah, copet to. Kuwi copete pasar. Wis kuwi wedine ora polisi apa-apa ora wedi. Wedine kae napa? Pol PP ora wedi. Polisi sarse ora wedi, tentara ora wedi. Peloke. Tentara. Wah, ora wedi. Reserse. Wah, ora wedi. Polisi. Ora wedi. Wedine kae napa? Karo bojone. Gak wis ndek bojo ta apa kaya cah cilik. Wah, anake loro. Ning turu kabeh. Mesake anake. Aku anggere dolane nggone sing bundang perus kuwi. Heeh. Ya ampun. Anakmu ki mbok pakani pora to, Bang? Lah apa? Anakku ya kuru-kuru kok. Anakmu ya kuru-kuru. Ning kurune awak dhewe ya anake iki ya tak jar prihatin, tak jari prihatin. Lho nek jenengan prihatin. Nek niku memprihatinkan. Neng seneng banget iki bengi iki. Seneng bengi. Acara ono apa to Ayu Cangi? Acara dalam rangka menika Dis Natalis ke-67 Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa. Dies Natalis yang ke-67. Duh, seneng banget. Acara Dies Natalis ulang tahun. Ulang tahun. Ulang tahun. Nah, iso ki yo ora ming per tahun ngene iki yo, Pak. Selain Dies Natalis apa ya sih? Nek iso seminggu pisan ngono. Seminggu pisan acara-acara. Loh, tapi seminggu pisan ki danane sapa? Lho, seminggu pisan ki iso. Nggo ragati ki iso ning kok kampuse pindah ning tengah dalan kono kae. Kok iso pindah ning tengah dalan? Kok gedhe didol nggo ragat.
buatan ini. Tapi luar biasa. Salah satu universitas yang ada di Yogyakarta bisa mengundang Mas Yusuf Ansor. Mana tepuk tangannya? Karena ini kan kita tahu semuanya ya, bahwa Mas Yusuf itu jadwalnya sangat padat. Loh, ini Desember kebak gak Mas? Kebak? Jare sinten. Aku ki ngewangi kowe kok. Oh iya, engke kebak. Ah, kebak. Kowe calo, berarti kowe calo berarti. Calo. Mergane lek kebak niku ngene Mas Yusuf lagi banjir. Oh ngece iki. Ngece iki ora kira. Berarti iki nek UST iki ulang tahun yang ke-67. 67. Berarti iki zodiake pas Scorpio iki. Scorpio. Lah yo iki November. Oh. November berarti iki logone kala jengking. Wah tenan lu, ampun bahan-bahan kalau jengking ki ora bahan-bahan logone lo. Jadi ana-ana artine ndan. Loh, kalau jengking ki lek sifat kandele duwe apa jenenge sapet? Entup. Sapet entup. Heeh to. Entup. Yes. Wis tau dientup apa kowe? Iya duruk ya aja ame-ame kok entup kalau jengking. Nek kowe rung dientup kalau jengking yo tak entup. Awak iki kalau jengking. Entup ki kalau jengking maksude. Oh, yo entup. Antop ke kalau jengking. Oh, ha. Kuwi iki mertanda ke yen UST kuwi iki ya duwe cara dene aji-aji nggo membentuk kabeh mahasiswane nang kene ben duwe sifat kandul men dadi berguna kanggo masyarakat masyarakat. Ulah sesuk anakku ya arep tak sekolah keneng kene tak kuliah keneng UST kok wong anakmu iki SMP kok. Lho cita-cita. Cita-cita kuwi ora kena. Cita-cita iki ora apa-apa nggih cita-cita. Cita-cita kuwi ora apa-apa. Cita-citae kaya aku sing realistis saiki ngono lho. Aku nek rene niate ora mergo tanggapan aku. Apa nek niat golek jodoh aku ae. Ben unggul saka UST iki ra bahan-bahan lho. Weluh kok. Endes. Apa? Kowe golek jodoh piye maksudmu? Lah mbok menawa lah aku nek ngetoke kowe derajat pangkatku ra munggah blas e. Kowe ra ngerti aku sapa? Wah iki wis. Loh. Ana sing luwe HP aku ra apa-apa kok ngijolke kowe? Lho. Kowe ngijolke aku kudu kowe mikir sik. Mikir aku. Kowe ngerti sik latar belakangku kuwi sapa? Tekon Profesor Pardimen. Lah, awak dekne kowe ra tepung kowe. Sing jenenge Ciblek Vertigo itu adalah salah satu keluarga daripada Profesor Pardimen. Cetha keluarga saka keluarga ngendi? Lho, wingi kula niku mampir teno UST, ngajeng tanda tangan bayaran. Iya. Langsung mlebu ten ruangane Pak Profesor Pardimen. Pak, kula nyuwun bayaran. Profesor Pardimen langsung ngendika. Piye? Keluarga. Kuwi keluarga. Maksudnya sing ngusir kowe ora kok. Kuwi kon lunga. Keluarga, arek keluarga, metura. Keluarga, metura, ora metua bacul cengelmu ngono kuwi. Sabar, sabar, sabar. Oh, nesu omonganmu marai emosi. Aku teko rumah madang lho iki, Mak. Banting lonyot kowe. Mau kan kono lek oleh snack to, kalih bungkusan. Ayo kaya ngene iki lho lek sing marai aku males jam-jam. Ora anu, Prof. Pardimen iki ora sembarangan lho, biyane iki wonge iki wah blobolomo wonge biak yuk biak nyoh sak-sok ya ming sok ngene sok ora ning wonge luar biasa wong Prof. Pardimen iki lek ngendika karo aku nek kowe golek jodoh pas nang UST wae ne mergo kowe kudu iso golek ciri-ciri wong lanang ki 4 hal ya mek ana nang kene ciri-cirine piye 4 hal kuwi apa nil satu besar besar. Oh, sendang nek kuwi besar. Yang kedua, panjang. Besar, panjang, yang ketiga? Gede to, wong. Keras. Keras. Dan yang terakhir durasi yang lama. Kuwi Pak Pardimen sing ngendi kok, heh? Ora saru lho kowe ning kene. Iki gone kampus lho, kan. Ora saru nyenyen labuh lho. Iki kandange kampus kok. Kuwi 4 hal kuwi. Kok sik to iki pikirane iki aja kaya sing tak karepke to. Aja. Sing kok karepke ngeres. Maksude iki aja kaya ngono. Maksude iki Pak Pardimen iki mau lak besar. Besar ki mergo cacah kene ki duwe besar tanggung jawabe. Aduh, kudu tepan karepmu duwi tepan. Ngono, besar tanggung jawabe to. Sing keloro mau lak panjang. Panjang. Panjang kuwi panjang pemikirane visioner wong-wong kene iki. Terbukti lho, suka alun-alun tek yo, pemikirane ra
ketek panjang. Sing ketelu mopo keras. Keras iki keras tekadnya untuk memajukan masyarakat di Indonesia iki. Khususnya Yogyakarta. Apik-apik iki. Dan maksudnya terakhir durasi yang lama. Durasi yang lama. Ora sing neko-neko durasi yang lama itu dalam mencintai yo, mencintai kampus e sesama hablum minannas yo hablum minallah. Bahkan juga bisa mencintai budayanya. Tak kira durasine sing panjang kuwi lek kuliah ki neng kene iso pirang-pirang taun. Kuwi yo. Tapi luar biasa. S10 Mbak. Begini ki enten senior kita Bute, Mbak Dina, Pak Rio. Menika. Kuwi biyen. Kula tak kira ki nganu e apa patunge Mirota batik. Ngapunten nggih. Lambene. Menika? Pak Sumarti. Pak Sumarti. Biyen ki arep dadi calon mertuaku. Tujuk no rasidon ya pak ge. Iki tak urus. Kok iso arep dadi calon mertuamu iki kepiye? Loh, Pak Sumarti iki rak kagungan putra. Pak Sumarti wis kagungan putra. Putrane bujur nangis. Kok malah dak iki lagu kuwi. Amarga wut-wut karo jenggoti cuk menengo di sesuk tak jujure. Nah ini ada pengumuman dari panitia. Ini berkaitan dengan doorpress. Yang berhak mendapatkan doorpress, monggo didengarkan. Monggo ditok kupone. Nanti langsung bisa menghubungi panitia di itu tumpuan kerdus-kerdus itu. Nah itu udah ada. Langsung tok kupone pak. Oke. Ya, iki saya bacakan nomor 1, nomor 322. 322. 322. Selanjutnya nomor 204. Hah. Yo langsung 204. Lanjut nomor 330. 330. Monggo langsung menghubungi ke samping yang selanjutnya ada nomor 211. Lanjut lagi nomor 140. Eh dibalani nek mung diwaca pisan ngono rak ya ora kelingan nomere sing dianu pira no. Baleni, baleni yo lek yu. Ana iki nek di bulan baleni mengke jenengan ora ngrampung lek. Oh mboten masalah kula iso leren nggih dosa enggak boleh dhewe-dhewe ngono ora masalah. 322 monggo langsung merapat. Ah kae kae. Oh kae kae kae. Ora kuat uyuh kok mengko. Asring apa Pak? Jebul golek kamar mandi. Selanjutnya nomor 204. 204. Lanjut nomor 330. 330. Lanjutnya 211. Monggo 211. Lanjut lagi 140. 140. 111 dubuk anu gugur. Nah. Urung gugur. Penjenengane pun ten riko Mas Yusuf. Oh iya. Ya. Selanjutnya ya ini nomor baru. Siapkan kuponnya dicocokkan nomor 092. 092. 092. Lah kae wis. Wah, rezekine, Pak. Arep nyoteng kok. Tarane nek arep njuk kupon. 402. 402. Kok sing ngamen kamera sing ngacung kameramene? Ora nyekeli. Lah kuwi munggahi. Nyekeli. Oh, gojengi. 398. 398. Monggo. 314. 314. Monggo langsung. 226. 226. Wes entek. Ya selanjutnya masih 10 lagi. Ini ada 10 lagi. Diwacane. Selanjutnya ada nomor 404. 404. Iki nek ora langsung dene, genah hangus. 404, monggo. Selanjutnya nomor 577. 577. Ya, nomor undian 577. Dubur. Selanjutnya ada nomor 246. 246. Waduh. 24 karo sik. Tui bro. 246. Oh ya 246. Oh iya to. Selanjutnya ada nomor 485. Sekawan wolu gangsal. Mau bahasa Inggris saya tadi. Ayo aku kaya dengan bahasa kok yo. Oh iya. 485.
Selanjutnya ada nomor 130. 130. Yo, dicipok. Nggih. Lajeng mohon nggih Mas Yusuf. Nggih. Nomor 618. Monggo to kupone mbok do dinguk. Kok mek gurdo meneng wae to. Selanjutnya ada nomor 430. Okay. 430. Oh, mboten gadah nomor ya, Pak. Oh, tumbas kupon. Ten ngarepan. Beda kupone beda. Oh, kupone beda. Sing ning ngarepan kupon karaoke. Selanjutnya ada nomor 285. 285. Monggo. Monggo ingkang mboten ngersaken. Mboten butuh. Lajeng mawon nggih Mas Yusuf. Nggih. Nomor 466. 466. 466 monggo. Nggih. Eh, kan asisten mutonil. Aku. Dae kan ora duwe kupon, ngopo nyedak? Ora, kae iki jan tak kon dulu sup kene. Oh. Wah, iki ati-ati Mas, engko Mas. Sing nggawa batik kalih nggih kacamata niku copet. Ora, kuwi tak dadake door prize, Mas. Oh, betul, terakhir ya. Ini. Terakhir ada nomor 255. 255. Iya. Nggih. Ya. Ngoten niku. Nek ora kejupuk kabeh ya wis. Ampun, wis ada 20 nomor yang beruntung. Iya. Nanti nek mboten kejupuk kabeh iso dibaleni melih Mas Yusuf. Nggih. Sing penting yang merasa nomornya sama bisa menghubungi panitia di sebelah depan panggung. Nggih. Iya. Laras niki enten pamundutan masuk. Nggih, napa Mas? Monggo. Niki amplop. Sugeng dalu, salam budaya, lestari budayaku. Kula penggemar Mas Dha kalian Mbak Mega saking Denpasar Bali. Aduh, elok. Nyuwun lagu si Deman ingkang nyekar Mbak Mega, sawer transfer 100.000 matur sembah nuwun. Woi. Saking Arta Ruci asli Seropan Delingo, lenggah wonten ing Denpasar Bali. Ingkang nyekar sinten Mas? Mega. Mbak Mega. Monggo Mbak Mega. Ya langsung dipinang karo mawon. Karang nek ndek utang ora. Menika Mbak Mega. Nggih. Menika Mbak Bet. Mega Bet. Mega Lodon kuwi. Lenggan ning kono. Monggo. Ya ora apa-apa, ngadeke engko, ngadeke engko. Oh iya. Ya niku rung mancing ngadeg ya. Iya. Nyuwun sewu nggih, Mbak. Beda karo Mas Gatot ngadeke ket mau. Oke iki apa jenenge? Awruh mpring disandhake wis njur ngadeg. Tegese normal, normal yang kenormalan. Oh. Iya. Disapa sih? Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem para pemirsa Mas Dha. Ya, wilujeng dalu ki. Aku ra di wilujeng dalu ta iki. Wilujeng dalu Mas Dha, Mas Kakang. Oke. Okay. Malam juga Ayang. Kok ayang toh? Eh? Kok ayang toh? Apa ora entuk? Lho, kan jenengan tau ngendika toh, kula niku lak adi wedok. Kok ayang? Apa adi wedok ora entuk diceluk ngono? Ya ora oleh. Ya oleh wae. Yang ayangan wae. Ayang kaya anyang-anyangan ya, beda. Beda toh. Iya. Ya ana pamundutan si Deman. Anjir. Langsung dipinangani wae, nek 100.000 mengko nek arep tokpek aja. Kok ngono ta? Lah iso nek dine wedok ora oleh pelit. Nek njipo rekening ning ngebang duit 100 iki tanggung. Dadine wis tak nggone celeng-celeng wae. Iya. Nek dibawani. Nggih, duit ta niki Mas? Hmm? Duit ta? Manut. Nggih. Iya. Aku kok tak kon ngomong apa manut. Ambon njaluk gaya sing kepiye wae. Gaya apa Mas Dik cengkok bawa kan beda-beda. Oh iya. Kalau diluk sing kepiye wae insyaallah iso. Iya. Nekat-nekat apa? Wiwitane. Suaramu apa? Suaramu apa? Iya. Wingi sasi November. Wingi minggu wingi rodok anu ora ming rodok jan mbuh geblas nanti suarane. Serak-serak ngomongan ini. Ya. Niki iki saking nganu keseringan jenengan padoni ini kali. Weh, wong aku arang padu kok ya. Dasare kowe iki staditur bengak-bengok ya ora. Mboten nak. Hooh wae.
Ya. Yo. Bocah ki anu yung marai gumun. Gumune ngendi? Sing marai gumun ki nek omongan biasa ki ya kaya liya-liyane. Oh. Ki maksud lo apa gitu? Ya maksudku ra piye-piye ya iya. Heeh. Nek bareng bawa padha liya-liyane. Tegese cakepane jaluki bawa iki ya dilakoni iki. Ora ya ngono iya. Patak gundulmu ya iya ya. Ya. Bagianku arep tak dhuwurke. Iya. Aku seneng sik dhuwur-dhuwur. Iya. Aku seneng lekasi kon dhuwur. Setinggi harapan. Eh? Setinggi harapan Mas. Harapan mendapatkan Mbak Anggi. Wah, ya ora apa-apa. Nek harapane dhuwur nek apa jenenge? Nek kesempatan ora masalah. Iya. Sawan menyang kota gede. Kaya suluk toyung ado-ado ya men. Neng tibane kok. Iya. Bendara terus kayung yun. Selendang kuning kang caking wukir. Ayo kowe sing aku nek rendah-rendah ku ora tekan. Suara kurang permana ning wasesa ngro beca tanduk betane nang nek ning rendah ngisor ya nada ngisor iki tekan terus iso awet suwe. Ya, aku nek nang ngisor ki apa jeneng ora awet suwe. Apa nih sing awet suwe iki Mas? Maksude cengkoke iki lho, nek mungkin apa swara gedhe ngono kan ora ora suwe. Ya. Ngungrung marang bendoro. Dia sulestyo. Pijer. Incangake katro incangake alis incangake napa Mas Wau katro alis alis tuh apa terus terus no unik-unik kabeh. Oh. Kae sing tembung sing siji udu Mas Sandia lho. Lah sapa? Mas Duble Kencana kae. Duble. Kae sembrana Duble Kencana. Juang kae. Iya, kae ganti to. Katoke diculi nganggo jarik. Iya. Katok dawa. Ah wayah arep icul jarik iki katoke lak gua nang kempyak ngono. Kok ya jenengan ki sembrana ngoten iku to? Aku senengane sembrana. Ning nek ora kowe ora sembrana aku ya. Ora dolanan aku. Apa nek pengen rene ya? Ganggu ae iya. Yo. Luwi becek panenono. Bang bisa. Eh, oi. Kae. Oh,
pripun Mas Jan? Heh? Pripun? Penak, mantep. Apa nih si penak? Langgame iki lho. Nggih. Suaramu barang. Iya. Iya. Ori panah gedhe. Joget mbak enak joget aja neng panggung loh lah pripun tau neng kon liane wae ya uripana hey! Joget ning arepanku. Ya ampun. Heeh. Bute. Piye? Bu Sotel. Heeh. Iki anak buahe Naruto po. Anak buah Naruto. Nganggo kae. Dudu iki durung. Oh, kae. Iki awalan. Dudu. Awalan. Sing kering kule teko nggawa empyak. Ora tegone wong ambro kabeh. Kuwi iki mbiyen bakul permen. Permen Sarmento. Oh, kuwi. Sarmento iki kuwi. Udan, udan. Oh, udan. Kalae iki tapi luar biasa didelok saka njaba. Beliau adalah penggemar satu buah lagu yang sudah pernah menjadi legenda. Kok kowe rati ya? Eh deloken saka kae. Saka opone? Beliau adalah penggemar lagu Caping Gunung. Weh. Mergo kae capinge kaya gunung rum. Oh. Tapi luar biasa mereka kreativitasnya luar biasa. Iya. Ya. Untuk mengapresiasi seni budaya ini macam-macam. Iya. Seperti bapak-bapak yang di depan itu, kita perlu apresiasi juga. Iya. Dan luar biasa itu ekspresi mereka. Iya, ekspresi. Bahkan ada yang misalnya dari segi kostumnya nyon sewu, dari
segi penampilannya sendok. Mau oleh dosku mau rano sendok mulane. Makanya tau di cikui bapak ini. Ini ada stikernya. Ada stikernya rambuan apa? Nari latar ya. Oh ini stiker penari latar. Apa yuk apa? Dari trio Gigul Jogja. Loh. Trio jadi kalau bapak-bapak ibu-ibu ingin menghadirkan mereka bisa dihubungi ke nomor 081 1014 6091. Iya. Langsung nek pengen gawe-gawe kali trio Gigul. Trio Gigul. Jenengan niku ajeng supitan, syukuran. Nggih. Terus mantenan sripah nggih saged po. Nyawu sripah barang to. Maksude go penghibur sing kesripahan iku mesti. Oh iya bener lho. Karena nek jenenge wong kesripahan kuwi mesti sedih. Kudu ana sing nglipur. Iya, nglipur sing bener-bener iso membahagiakan. Ngono lho. Ngono ya. Iya bener. Wes dine tebang napa niki wau? Sesideman. Sesideman. Nggih wis siji loro papat enem tu. Sidane pitu glowe. Iki anu ceria. Men apa jenenge? Piye yu? Men iki masalah pamundutane ora ana to sithik, mung siji mau. Nggih. Heeh. Iki ngedheke sinden wae. Wah, sinden iki. Sakbare Mbak Mega ana. Mbak Mega? Nggih, wah yo didheke. Mbak Sinten. Iki. Mbak Sinten, Mas. Anggi Harmadi. Oh. Anggi Harmadi. Mbak sinten? Mbak Anggi. Oh, Mbak Anggi. Mbak Anggi Harmadi. Mbak Anggi. Sing jenengan senengi sing pundi? Nen. Ah seneng kabeh nek. Oh, seneng kabeh. Ya bener, sing jenenge dalang luar biasa, dalang sing pentasil akeh. Ora anggo pedhot. Seminggu nganti ping 8 ya. Kabeh sinden. Seminggu iki nedine dia mek ping 7. Wis sok saking lari. Oh, saking lari. Dino ping 7. Yo ngapunten disenengi kabeh. Yo cange dul prese. Sik panitia terus susulan malih. Nggih. Yo yo diwacake. Oh, kueh meneh saya kek. Wah, dos. 30. 30 wis ngene. Di monggo didengarkan iki nek di bulan balen iki tenanku liburane iso bubar setengah loro ora masalah lho iki 300 widak e 300 widak nomor e lho maksud e oh nomor e yo ya nomor 411 441 ndi sing tak waca iki 441 oh iki papate kurang siji wah geseh iki geseh selanjutnya 238 238 lanjut 046 046 lanjut 594 594 611 611 487 487 405 405 383 383 Cimolu piro piro kuwi Cici lima telu 153 Mongo lu lima sama telu lima sama walu deng 598 ya 153 dan 598 ya yang nomor terakhir tadi langsung ya pak BTW BTW kena sih ngapain nanyar BTW by the way awang saking lari oh alah HP ini Mbak Niken HP ini apa mas? Ini apa gue? Vivo oh Vivo oh ada kan penggemarku Vivo Vertigo Vivo Vertigo lanjut lanjut ke mas Yusuf oke nomor 396 396 langsung 289 289 bisa langsung menuju ke kotak-kotak coklat menika Mbak Tere Mbak aku ora ono kupon nggih lajeng nomor 512 nggih langsung mawon nomor 105 105 lanjutnya nomor 522 522 522 selanjutnya nomor 248 248 langsung nomor terus ke niki nomor cantik nomor 500 500 500 nggon aku deng kowe
Gunaku. Nomor jenengan? Nomor kula. 500 kurangi piro? Enggak, ora te kurang tak ibu. Oh, diibui okay. Malan. Selanjutnya nomor 379. 379. 379. Lanjut nomor 384. 384. Langsung lanjut nomor 024. 24. Noe. Kowe 024. Selanjutnya 373. 373. Lalu 439. 439. 439. Selanjutnya 408. 408. 408. Nggih, selanjutnya 263. 263. Selanjutnya 318. 318. 318. Okay. 198. 198. 535. 535. 186. 186. 482. 482. 162, bos. Monggo. Nah, nomor yang dipanggil langsung menghubungi panitia yang di kota niko. Monggo kalau mau mbok pilih nomor ipun cocok, monggo dipun tumbas. Ya, semua nggih. Ya, sing metu ekor loro. Ekor dua kabeh. Yeah. Telung nomoran kabeh. Nggih. Ya. Niki nomor selanjutnya Mbak sinten wau? Mbak Anggi Arman. Mbak Anggi. Ya, ya sebenarnya disepati ta. Yo. Ngomong-ngomongan sih. Mbak Anggi, lho Mbak Anggi niki tesih sekolah napa sampun rampung? Wayangan kok takoni sesuk sekolah napa ora? Sopor kowe. Nek iki kepiye terusan? Wancine lho, saiki iki wayangan ora tau isih sekolah apa ora. Lah pun wangsul gek niki wayangan. Oh, pun. Saniki wancine le sekolah mau kok ya? Mau, mau. Mau mboten wong prei kok. Oh, mboten. Mau wong prei Mas Yusuf. Setu. 5 hari sekolah. Jenengan tesih sekolah saestu, Dik? Nggih. Napa kuliah? Kuliah. Oh, kuliah. Ten pundi, Mbak? Wonten kampus. Oh, lah iya. Ayo, kenapa kampus? Kampuse pundi? AKN SBY. Oh, AKN SBY. Akademi Kebidanan. Kok kebidanan? Kebidanan plotot gundulmu wae. Lah AKN kok nang kebidanan. Ya rapo. Lah AKN apa, Mbak? Akademi Komunitas Negeri Seni. Negeri oh, Akademi Komunitas Seni. Seni Negeri. Negeri Seni. Dan Negeri Seni dan Budaya. Kuwi koncone isi karo UNY. Oh. Nggih. Besok berarti nek lulus jadi dokter. Kok jadi dokter? Dokter kesenian? Oh iya. Oh iya. Eh, nek kuwi arep dadi dokter cintane Mas Harmadi kok. Mas Yusuf wis senengane kok godho lho. Ayo men sing digodho ra meng aku terus. Alah niki to. Niki to. Ngerti kula. Sing di teng gender iki. Iki wong. Iki jenenge Ketut. Ayo Ketut Darmadi. Ketut Darmadi dadi dokter. Dadi dokter cintane Rusbandi. Mergane ngopo om pisan wis klenger jenenge. Eh, turne pas dasare kaya penyuka pria. Oh, bos tenan. Penyuka pria. Ya ampun lho. Tenan. Mas Yusuf iki dalang kondang iki lho. Saya jenenge Mas Ketut Armadi. Heeh. Lho, priyane saka Sambi Pitu Gunung Kidul. Ya. Langsung menuju ke UST. Woi. Sambi Pitu. Sambi Pitu. Sambi ping pisan wae klenger ya. Sambi Pitu. Jenenge ya, ya sih. Mbak Anggi, lagune apa? Lagune. Masda kalau wau wonten ingkang ngersakaken langgam ali-ali. Oh, nggih. Saking Pak Jen saking Kalimantan. Oh, iya. Kalimantan. Nggih. Yeah. Kalimantan. Iya. Kalau wau sampun transfer wonten rekening Mbak Mega nyuwun. Ya, eh, ali-ali. Mas Yusuf. Nggih. Wau le transfer ten rekening Mbak Mega. Heeh. Niki sing nyanyi Mbak sinten?
Mbak Anggi. Nah, Mbak Anggi sing nabui sapa? Sing nabui Mas Ketut. Lho, yogane yogane enten Mas Bronjong, Mas Rusbandi, kathah pokoke enten Mas Juang barang. Juang. Nah, mengke ditransferken ngene kula nggih. Ora iso, lah ngapa? Lah mengke kula kan sing dadi makelar. Makelar nyaluk padha wae. Ah, gitu Mbah Mercon tahun baru. Nggih, monggo, Mbak. Mercon botolan. Ya, tiba wani. Minta tindingane sing anu ke piye ya? Tindinganipun, Mas. Kang Mas ngono lho sing anu. Ada Ketut. Oh, jaluk menyuro. Jaluk esok tegese. Salmi dodo. Lho wae kuwi rasa. Oh, aku sak gatel ana tintingan. Apa mau? Apa mau basa Inggris? Hah, ora aku ora basa Inggris apa? Basa Inggris mau apa? Ora yo. Apa salmi? Salmi dodo. Dodoli dodoli. Anak buah Pak Kartu. Minde kemo tak degemi menengo. Anek minde kemo tak degemi menengo. Anggone emet. Den. Ya ya. Tenang kula. Ya padha selerane padha to. Dhuwur. Nggih. Lali pria bagus aja ngisruh ora lali suarane apik ya, ending suarane. Iya. Aja. Yang gap sepele. Bentar. Pikir sedih rinten dalu Ramadan entak napa sa mboten niku. Oh iya ketok ketok kewala nek kira ketok ketok kemale nanti nanti besok apa bakal bali ya mong kang Mas Harmadi yen bali bejo kari-kari nek i enak banget ngelegeni jeneng orang ngelegeno wah ya
Anggere sing nembang Mbak Anggi sing gender Mas Darmadi. Wae kelope ras bae. Iya. Kok Darmadi to? Ya kuwi jenenge iki Ketut Darmadi ya. Ajeluk wae Ketut ngono wae. Darmadi rupa tembang ali-ali. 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 Langsung yo alusan. Masuk yo ora isin to dhewe. Maksudmu panjenengan sebagai Rio Sudreng angkringan. Ora nembang apa? Be wah, nembang ya, nembang. Nah. Yo, sing lagi viral om. Yo, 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 yo. Go. Gundul, gundul. Orang aku lagi viral. Lagu lo kuyon. Gundul, gundul pacar. Apa? Derek. Sing lagi viral pokoknya. Mantep betuan. Orang. Kuy lagu suwe do lali konco-konco. Oh suwe. Lagi viral sing sucat. Telat po. Kayak aku juga ya. Kayak apa meneh? Ya lagu Thailand. Oh. Waduh kok nganggo siji loro telu. Mangku purel iki lagi viral iki. Oh, mangku purel lagi. Nek purele ra menyang lagi ya. Oh. Iya. Menyang bojone dhewe-dhewe. Yo. Mangku sinden ngono ne. Apa manut wis pokoke. Iya, Pak. Gandeng ora ana pamundutan. Sing iso gamelan. Mendem wedoan apa Mister Mendem? Mendem wedoan mohon Mas. Yo manut. Mendem wedoan niku lagu lawas. Ning sakniki lagi diunggahke kalih Mas Deni Caknan. Trending satu musik lho sakniki. Mendem wedoan iki. Mendem wedoan. Alah, mosok mboten hafal to? Mboke. Hooh hafal-hafal iki kuwi. Ya ora yo yo dijajal. Coba tut, sepiro tut? Sepiro? Tut tak tut wae lho kowe iki nggo. Boe, boe, boe,
sing nandur timun putuh. Eh, kae entit. Iki simbok, simbok, simbok. Sing kabur kang ini. Kakak malih to. Simbok-simbok wetengku luwe nek simbok-simbok sing kabur kanginan niku dalan anyar. Oh dalan. Dalan anyar. Maksudnya dalane dalan anyar. Kowe karo sapa? Oh, kudu kowe. Anyar. Wis simbok-simbok kuwi. Ning dalan anyar ngemis karo sapa? Lho, kok ngemis, Mas? Kok ngemis to? Ning dalan anyar kowe karo. Iki mau lagune apa? Ngono. Iki mau lagune apa? Mendem wedok. Oh ya wis pinangkani langsung. Iya. Yo, langsung. Ya selak. Yo. Yo. Kan lo Nil wis to gedruk e wisan ketoke cocok nek dadi tok minum apa le aku njaluk dikawinke aduh enak tenan karo sapa dole salah ya nganggo ora nganggo ora kuwi ora nganggone apa wis ora liwat tol saiki yo nganggone lewate apa dalan biasa dalan biasa melu Google Map karo sapa tole sing penting apa ono nyawane terus ya ono nyawane Kota Kono, Tole Tole, Kota Tole,
dosimbo ante kawinan aku imbo wis bandam wedo dosimbo ra iso turu awan bengi pengen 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 ketemu lu Mas Anjo lu mati nganti cengengesan kok piye? Lah iya. Ah Mas Juang barang kae piye lek kematke Mas Yusuf? Nak Mas Anjo kae ket bayi lahir cenger ki ngono kuwi terus lepehane. Elek ki terus. Amplenge terus ngono kuwi wong biyen pas lari kene keceneng ki wetengen. Kaya joker. Nomor 2 sume. Ora jan ngono kuwi. Ngono kuwi kayak lai-lai kaya joker. Lah tapi sakarane sedulurku lanang sinten menika. Tapi luar biasa Om. Sak menika nggih enten ing wengi niki enten Pak Gatot Jatayu. Mana Pak Gatot? Pak Gatot. Itu dolopnya Indonesia. Ya, dolopnya Indonesia. Waktu almarhum Pak Seno masih Sugeng, beliau sering aktif ya. Aktif. Oh, jadi kayak ndolopin gitu ya. Iya, dia memang manusia dolop dia. Ndolopin ya. Tim support kok. Enten banyak lah pokoknya teman-teman semuanya. Matur nuwun. Betul-betul sekali. Ya sing kira-kira anu. Iya, Patih Pragoto ora apa. Sop, sinten Mas? Ayo, Mas Gatot kayak mau ke. Oh, Mas Patih Pragoto. Patih Pragoto. Anak kae Patih Pragoto kentekan kostum. Tadi yo pengen aku topi diwalik ngono. Iya. Niko sanes Patih Pragoto sakjane Mas. Lah ning apa? Anake buta rambut geni. Lah ora ngerti to. Ora. Wayang paling ampuh ning sak meniki sapa? Loh Pak Jano Kresna. Bimo. Ah salah. Gatot Kaca. Salah. Eh sapa? Arjuna. Arjuna. Jano kok? Salah. Sapa? Wayang sing paling ampuh saka pojok kono sampai pojok kene Om. Siapa? Mana? Tante, kuwi jenenge buta rambut geni. Ya mengko kok iso? Ora kuwi kalah kuwi tetep. Mbokne buta rambut geni. Lho, kok iso le? Lho, ngelareke buta rambut geni ora kemlata kok. Ah ora ngerti, kae yo ana pemadam kebakaran kok. Sembrono kae. Aku ora dilareke ditatah kaya. Oh, ditatah. Dibattle. Dibattle. Nek Pak Gatot ki duwe anak kembar jarene kancamu ta, Pak? Apa ini? Pak Gatot sing kembar kancamu kae, kancamu. Oh, kembar kuwi sekolah nang kene yo an. Oh, saiki nang kene to? Oh, sekolah nang UST. Oh, kembar. Jenenge sapa, Kak? Nini karo Nunuk. Kembaran anak. Sapa Om? Nini karo Nunu. Nini karo Nunu. Nini karo Nunu. Heeh. Ki sekolah ning kene kancaku mbiyen. Heeh. Ning Karang Perkembangan Zaman si Nini ki melu facial warna-warna si Nunu kan wonge lugu. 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 Wah, ya tetep ora tau neko-neko. Ora tau neko-neko. Arep kembar ki tetep ana perbedaan. Ora, makane nek Nini kan facial, facial putih, perawatan. Putih kok. Nini ki putih kok. Nunu e? Ireng. Heh, ora tau perawat. Sing Nunu ora perawatan. Sing Nini iki sekolahane kene. Lho, sik to.
Pak Gatot dulu anak kembang. Kembang. Oh, jenenge? Nini karo Nunu. Nini karo Nunu. Sing siji iki lugu. Lugu. Sing siji gaul, perawatan kuliah. Jenenge? Nini. Nini, kuwi gaul perawatan. Nini e. Oh, putih bocah. Anu Nunu ireng. Rame lu perawatan. Sing Nunu iki wonge lugu ora warna-warna. Ha iya. Nek wonge iki oh, nek Nini iki ora butuh. Nek wonge rambuté nek Nini. Nini iki rambuté di rebonding semir abang kae. Lurus e. Lurus, rebonding lurus kae Nini kuwi. Nek Nunu e rambuté kriting kok Nunu iki. Heh? Nunu iki rambuté kriting. Beda, Dik. Calu. Ora rame koneko. Ora nek Nunu iki wonge kalem ora reko-reko. Rono kok ora. Lho nek iki pas wisuda kan boncengan karep ayo boncengan pas wisuda ngono boncengan. Pak monton ini Nunu kuwi. Wah. Pas metu kono kuwi go jeglongan kono kuwi ra aku kagesik. Tibon ni Nunu kuwi. Wah, aku kaget tak playone kae. Playone Nini ki ra apa-apa. Nini ra apa-apa. Nini ra apa-apa. Nunu licet. Wilah, luka. Niku sing bonceng ke sapa? Nini. Nini sing arep. Nini sing arep. Bonceng. Tiba kabeh. Tiba kabeh cah loro kuwi. Nek Nini ra apa-apa. Nunu licet. Lah, yo dibalsem apa dipremadel? Kok tambani opo? Wah, ya perih diremason kok ya kowe. Oh tak kira. Oh makane. Kula wingi ketemu Nunu. Piye? Nunuke gundul. Sak karepmu. Sak karepmu. Warna licet to, terus potong. Dipotong lek dijahit ki dipotong sikil. Oh, dijahit dipotong. Dadi nek dijahit, nek dijahit ki dikerok sikil. Nah, gundul sing botoke nggih Om, ninggal pilingane lho. Nunuke jahitan. Nunuke jahitan dites. Eh. Nunuke Nini iki kembangku wis mau, Cek. Ora kok perkara kowe. Nunu ae gumah lho. Kok ngawur, mules otak iki gak karo otak lho. Gak karo otak ya nganggo muntah. Iya, gak karo otak. Bener. Iya wis tau gak karo otak kok ya. Kok tau gak karo otak apa? Tau. Apa kok ndek utek? Lho ngecek. Ngecek. Duwe. Biyen iki nang kene iki sekolah kene iki leluhur. Leluhur kesenian ki asline iki sakjane ya neng universitas kene iki lho. Tenan e? Ya, universitas apa iki jenenge? UST. UST. Apa kuwi? Lho, Universitas Sarjana. Sarjana. Apa? Ya, Sarjana. Kuwi iki leluhur kesenian ki asline lahire malah saka kene. Saka kene kok iso? Lho aku ki mbiyen ya ajare ya nang kene kok. Oh mbiyen ngajar nang kene, ngajar kesenian apa nen? Ajar kesenian jarene lho nek misale kowe arep nglipur wong-wong, kuwi ki ora mek waton nglipur nang ya nganggo sinaon, nganggo ilmu. Lah iya. Oh ayo terus lah ilmune enten apa mawon, Mbah? Aku ya ngono. Heeh. Ilmune ki ana alam-alaman. Ana cangkriman ngono kuwi. Sampar sandung barang kuwi. Oh nek alam-alaman ki cara dene ki nek saiki ki kaya stand up comedy ngono kae lho. Oh, wis kaya model monolog-monolog ngono kae. Omong dhewe. Contone piye, Dik? Omong dhewe iki kaya tanggoku omong dhewe, sok omong dhewe. Kuwi ya. Eh, tanggomu edan kendir kae. Beda to. Kuwi ilmu saka kene kok biyen leluhur kuwi. Wah, alam-alaman ki kaya kuwi nganu nganggo perbandingan. Heeh. Mm-hmm. Ana wong tukang ngombe karo wong tukang udut. Mm. Oh, berarti alam-alaman kuwi perbandingan. Iya, iya. Ana wong tukang ngombe karo ana wong tukang udut. Nah, kuwi kuwi ngadake percobaan. Percobaan. Sing tukang udut kuwi dilebokke kamar blung. Disegiani kabeh merek udut cemepak nang kono. Sing seneng udut. Sing seneng udut. Lebokke kamar disegiani udut berbagai merek. Heeh, wis dilebokke kamar kunci ceklek. Ceklek. Nah, sing peminum ya padha lebokke kamar blung. Disegiani kabeh merek minuman, lebokke kamar kunceni blok. Selama setahun. Dan nanti Deng. Aku nang kene. Oh, ora ngejak-ngejak lho. Heeh. Selama setahun. Uji coba. Yeah. Dibuka lawange. Diar. Sing peminum, wah, mati mengenaskan, kering keronta. Mergane opo nel? Ayo minum setahun ngono kuwi. Ngombe setahun. Heeh.
mereke wutuh apa wae ono. Nah, sing ngerokok. Sing ngerokok piye? Blong dibuka. Mati. Bosok mesti. Ora. Malah sumringah seger kok ora kenapa-napa. Ah kok iso? Mergo lali ra nggawa rek. Lah ya kuwi jenenge ilmu. Ilmu ora oleh nesu, ilmu kok. Iya. Ora oleh nesu. Nggih nek pantes ilmune wonten niku dan iki. Lho, saya mbok omongke mau saka alam-alaman terus cangkriman campar sandung. Ono cangkriman. Cangkriman. Cangkriman iki jur oleh nesu. Cangkriman iki Sleman ngono kae to? Cangkringan. Oh. Ono kuwi kaya ngene iki modele sing kae. Kowe ngerti? Bedane lontong karo tempe. Ya. Oh. Bedane ora padha. Iya. Bedane apa? Oh, iki ngene, iki ngene. Iki arep nerusi lakon. Lakon kuwi. Oke, okay, siap, Mas. Iya. Heeh, arep nerusi lakon. Nggih. Nggih. Ora apa-apa, ya. Ngene pamrutane, ke sing ngresake lewung to. Iya. Iya, lewung. Siap. Dienggo penutup. Iya. Langsung wae kabeh. Kur. Iya. Oke. Yo, Bul. Yo, joget. Yeah.
Wah, saya terus. Bisa. Yo. Dipinangani kabeh yo pamundutane heeh nduk ayo neruske lakon yo kae para sata Kurawa arep padha budal kabeh wo iya ayo didereke heeh ngetutke hoo yen kaseng prawara kasuwa Koroko Bumi Wanggeke Atari Suara ning tatakmu Murung Para panjriting tuwa Rangga Bende peri munyo sauran mangungku Pracino mangkating prang Kamiro tiasing prang Jure